rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani iki juga terpikir buat rekan-rekan cokek Indonesia semuanya deh. Iya, akeh banget sing nonton lho Mas. Ya Allah. Sas padane. Aku akeh iki ya. Ayo nduk. Aja semangat. Ayo dulurku, panitia semuanya. Bocahku ati susah mong kangen sliramu ayo Dek lho kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani iki bos-bosku ayam mau pasar Citer apa sampun kondur ya iki mau ya Dik. Nggih. Ketoke Mas. Kok diabseni meneh lah. Celuki malih. Ayo saya. Aja semangat. Yo. Yo penyanyi ngadeg kabeh tidak Mbak Parimin. Yo. Oke. Yo diragati. Yo. Kancan Mbok kancan. Yo. Hey. Hut ahut hut ahut hut ahut hut ahut. Ayo ngadeg. Nonone ahut ahut hut ahut hut ahut. Esok awan ning omah wis ora krasa keluyuran anggone isih tak sayang mubah muter-muter miter anggonku goleki ora krasa lo esok awan nganti wengi maneman leang tak sawah mencok ning kekancangan lari
sarwi ngoceh oh dheweke malih benso elo elo kae hut udang kuning agawe pikirku bume seret-seret ireng seret ireng tambah manis ibu bunga kir sukir kau joget kir kau joget ayo kalau ngadeg ayo ayo yang ayo yang ayo hut hut jangan ayo kau jalan jual bose ya lah Saka Sos Entertain Cah Solo asli Solo loh ya Get anak putu joget kabeh kene Rio Ferry yo kene Seri yo Rita ayo kene ayo ayo eyang luyuran anggole ising tak sayang mubang muter-muter pinter anggonku goleki Rio yuk nganti wengi ya dheweke malih bengso elo kae udang kuning hey agawe pikirku bume seret-seret ireng seret ireng tak sawang tambah manis bunga yen aku nyawang slirane ora bakal hut podang hey anggudot ati kebranan ati kesang sayang tak seranan sona pikat endo bareng iki deman mas sasi deman mas di putu-putu buyut-buyut kene disare kabeh ya iso awan ora krasa keluyuran anggole ising tak mubeng ya pinter anggonku ora krasa iso awan nganti bengi Jojo
udang kuning. Hei, Anggawe pikirku seret-seret ireng. Seret ireng tak sawang tambah manis. Ibu bunga. Ibu bunga yen nglakon dadi dheweke. Bakal ora mendong 12 ke sesik jeman yo tak teranani sesi jemenan jojo ah Lendro tetep yo Lendro mas non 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 ah Pepeng mana Pepeng? Keluarga besar dari Dalisa, dimohon persiapan habis ini ya. Hei, hei, hei. Takrut, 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 takrut. Longsor ya aku isih mampu ngladeni solamu niat langening kalangkuan suara banda putar jingkas ditayuke kijing miring ya mak bar iki terus pempengan sakir wah iya kuwi anu PR Pak Kun anu ora apa-apa lah iya berarti iki mawon lho elok berarti rekor iki ning iki Mbah Jamim ketok kok kaya cemburu lho iki ya ngono ya terus gedhe yo urip ana hei Gugane sepuh tayupan Mbah Pari menjak joget
Darmin seneng tamune ya seneng Mas ijeng mireng Mas ayo yo ijeng mireng Wali-wali Werdone coklat tak tresnani Donya akhirani Kulon yo kali tengah-tengah iwak sati Ikon kukati tulung kemati Paling penak bojo sing endi ala lara disampirke mae cerak ora ngampire geplak piteng jahe rasa penak kok meneng bae Ayo mas kijing miring Ayo mas kijing miring Ipare bali ngulon Apa setyane ngalakon ayo nduk kijing miring ayo nduk kijing miring dipan kayu nggo meme gaplek sindene ayu sikile mlethek ya Mas kijing miring Mas kijing miring Sekilang kebetulan karo bojo abot sing Laleng, lalaleng. hae Mas MC terima kasih hey Sragen Mania Gut, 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 Terahadi Multimedia Pandawa Video Shooting bersama siapa? Tari Lalen rumahnya lho. mana? Hah? Rumahnya mana? Rumahnya Randi Oma Tangi sakjroning ati nalika siramu ninggal aku apa siramu ora krasa aku putu sambat karo sapa tari digoyang Tak suwane Hey, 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 do, oh, hey, oh, sayang, sayang, Nono, Windonono, kaandeni ing pucuking tresno. Balung nangka pepasane mung katon-katon sirahku wae. Asai. Yeah.
kok siramu ninggal aku. Asik-asik yo. Apa siramu ora rasa aku kudu sambat karo sapa. Tak suwane Lulu. Katon siramu sampean sowan Pak Darmin seragene apa meneh Pak? Sik. Lah ngono. Sing digawe kin kelegan. Kin kena nggo tombo kesel. Ketake wis lempah iki ya. Pak Darmin malah belum punya lagu, Pak Darmin, Darmin kadal tadi. aku malah mboten iki. Loh kok manut gak Manut. aku nak manut? Pasti manut, beliau manut. Mas Mas Ari semundi? Oh lah cek suwe nono nggoni dahar. Jenengan mosok mboten gadah lagu lho Pak. Kenangan kalih ibu dhisik napa? Duwe iki Apa? bangsa AC pendinginan kuwi profesional Lah ya. terus lagune apa nak ngono Nek kuwi? pengen diademke karo Pak Darmin. Nah, Oh nggih. Bu Lilis, apa lagunya? Penyesalan. Penyesalan. Boleh, yuk. Tapi mboten Persiap. nyesel ta Bu? Ora nyesel karep pake to? Tidak. Mboten. Lah wong lagune njelek Cuman penyesalan. sebuah Cuman sebuah lagu saja. Tapi aku nak aku jujur loh Mas. Apa? Aku nyesel karo MC-ne. Mulane rondo ping 3 ya. Ora kurang nak sakmono ki. Asik. Ayo, aja. Aja lali paweling. Aja lali Hey! pawengku. Oke mana limas janji-janjimu. Aku kan satu-satuku. Tak anteni nganti saelingmu. Boyo. Dalah be. Yo. Matur nuwun, jane Ini- iki yo biyayene akeh lho nang kene iki kok ora Langgam sesedeman. Sesarengan MC Pecatan Jakarta. Yo, gini. Tujuannya becek sih ya. Luwe becek patenono timbang lewat kencang neng alisku kaduko anglatang rasane ngatiku najan wis lungsur yuswaku aku isih mampu ladeni siramu miat langening kalangwan larwandang montor sagunung nat
sampeyan bocah gunung gak tutup anyriku jiwa raga sing separo digarap seragenan karo dienggo nyetem kendang jepong ya Mas ya. Ayo. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke omah saisine kowe apa wae najan mung demenan mesti tak ujoke langgam sesejeman katur para tamu mulih jelegan kanthi Sukolilo lan Manggalih. Urip ana kutha gedhe kowe nak bukoke Purwomadya wasana manggih kalujengan sembata Kang Jenongo lulus kangge nawi sedyanipun nggenipun Bapak Darmin sekalian Ibu Lilis.
kon lembehane meraka simpen ledan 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 terangadan ngangking parang asa sonde jene angore nek mobil ngajak mantelatu wilis ae oh ae oh ah kon lembene marata simpen ledan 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 terangadan ngangking parang asa sonde jene angore nek mobil ngajak jaman kalado wilis ae sonde jende rek mobil mangga jaman kelado wilis ingkang sekang hati sang hati nonte nyoto sang putri pasamon kendang kebyak oh
Saka hey hey. Ayo dek. Yen liwat aku kelingan Kupo kae biyen-biyen tak leren Neng cakak kebak tulisan Warna abang kondo isih melawan Asoy. Hey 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 ah aselene Kai kebak crita wayang wengi nganti kakak trino lanjut yo Ciro lu Catatan sajroning hey Terima kasih, salam pambuka, salam perdana lumantar kanca cas. Putri Sulistya ing warni Sriuning mustika Tuban. Gene. Niki iku wedi deg-degan. bawane sing pelok wedi niki wae. Aja deg-degan kene. Sak-sake. Putra Kanjeng Sura lawe tuk pranggung pojone karo mbelo wirat moyo piye suaraku wong ayu Apik tenan suarane. Apik nget. Apik nget. Pek Apik tok li. banget. Apa kuwi? pek tok li Pek tok li apik. apik matuk sekali. Nah, Yo. nek kowe apa parikane pek apa Apa yuk? Apa? Pek nget. oh pek nget. Aku biyen ki dalang lho Nduk, Pripun? dalang dadi dalang 30 tahun Terus payune ping pindho selama 30 tahun 30 tahun ping pindho payune siji sambatan urip sakir kuwi Oh ya toh. iya. Nah sing angka loro nggone maratuwaku. lah berarti sampean Nah mula ku ya dalang apa to dalang delancuk kok 30 tahun kok payune ping pindho. Iya. Oh iki stop skor apik niku, Iya. termasuk apik niku. Iya, gak Masuk apa-apa rekor lagi. muri. Iya. Ya. Tuk pranggung pojone karo mbelo wirat moyo tan urung sihuning gugur dadi kusumane bangsa Seruning pelok lek. pelok biasanya selindro toh Heeh. ayo pelok matenan iki ayo karepun kakang yai
Yo. Nino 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 nino. Sri Uning Mutika Tuban. Lapo Tresno lan Saboyo Pati. Marang Raden Wiratmaya bangun prasaja Anandur Pranti. Datan Raita Kang Jinetra kadange pribadi Wiratmaya putrane Kang Nono Adipati Tuban Sri Uning putrane Ati Wangsa Pati nalika ing nguni kapupuh ing madya loka mbok perang tanding marang Minak Jingga Lah, iki engko permintaane dibabaske wae Nduk artikel go iso engko. Ini lho Nduk, Sesuai permintaan. Sri Uning kuwi Heeh. kanggo genduk Santi. Mbak Dadi sing Santi. labuh Trisno karo Rika kuwi ya tenanan. Oh, ngoten. Kaya Senopati Tuban. Oh berarti niku Kuwi Pralampita putune. ngono. Lah sing angka loro Pripun? gandeng Pak Darmi Bululi sing mantu wis kasembatan kalaksanan. Terus atine Atine lega ya, Mas, seneng, ya? lega atine ya to. Atiku lega digarap seragenan kan Seragen, penak nggih, ya to. digayeng, Ngono. nggih. Ya. Katresnane Wiratmaya dinamite ning lara siune senajan wekasane kaping leno alam pukneka mara atiku lega ya Ndok ya Wong loro lho. Ya. Nang kene jenengan ndek wau tak ngancani kok ya. ya Mas Didami Mas karaku saja ora pati jodoh iki Gen kendel, gen kendel. Jodoh. dadi Penyanyi 3 zaman barang barane ayo. geseh Mosok ya. Ora apa-apa. Dewe lho. Supaya tau nyanyi wae. Yo. Dosa
Mas. Kepiye? Iki cek pemanasan lho. Iya, betul. Aku tak ngepaske sik ben rodok penak. Apane kuwi? Ya sak kabehane lho. Wes pokoknya tataplah saya biar semuanya lega. Lah ya sik. Butuh sandaran kayak sini, pundakku siap menampung sandaran kamu. Oh, gak kuat ya sandaranmu gak kuat. Ini mesti. Ya. Saiki wis Wah, secok. Wis piye Mas? Wis rada penak durung? Penak. Mas Haji sembah nuwun. Monggo, matur nuwun. Marang Raden Wiratmaya kang wis prasetya anambuh grenti. Niki matur nuwun Mas Haji. Heeh, niki gadah lagu? Mboten, jenengan golek sinten to? Golek sinten to? Mas Abdel. Pripun Pak niki, Pak? Ora gelem mriki, ora gelem joget iki. Oke Mas Sodik, mengke dipun nggih, dipun tenggo Mas Sodik. Pripun? Katresnaning Wiratmaya tinapite ning Rara Sri Unen senajan kasamila prating lena alapun negara. Campur sari Darmin, mangken jenengan HN nggih Pak Darmin nggih. Teng pundi? Kalian jenengan monggo, kalian jenengan. Kalian jenengan. Ayo. Ayo. Monggo. Prasetyo anambuh grenti.
iki mengki Alhamdulillah. ugi wonten kang ngersakne caping gunung mawi bawa rumiyin Mbak. Heeh, ditransfer rumiyin. Injih, tak entekke sik ya Mas ya. Oke sayang, oke sayang. Itu ntar kalau di rumah Oke, manggilnya. oh iya. Maaf. Katresnaning Wiratmaya pinantitik ning rara siune senadyan wekasanira rating lena alabun negara. Amel. Amel gini deh, yuk. Sampai Gunung spesial kanggo mitra kerja dari Pak David, Pak Safari ya. Monggo Pak, langsung pergi Pak. Kita nak pergi. Kita Pak Safari ya. Hei. Ada deh. Ya Pak Safari juga tuh Pak Safari. Dek zaman perjuangan. Matur sampeyan. Amel. Ya. Ya. Ya, sip. Raket ke ngono.